Siji-siji ayo ngaji loro-loro sinau menera bodho telu-telu golek ilmu telu loro siji kita goleki nggon ki lho. Ayo gandul dateng para yai. Aso. Alhamdulillah. Karyane sampean ki pira to kok akeh men to? Enek esem lan guyumu dhewe. Enek kanggo enek dhewe ne ya kae. Enek kanggo kowe. Terus iki apa judule iki? Nika Gondeli Tresno. Gondeli Tresno. Gondeli Tresno. Nggih. Lho, akeh lho karyamu. Lah pripun? Lah padha-padha saorane wong loro runtung-runtung ngalor ngidul bareng sampean nggih karya pirang-pirang. Lah kae apa kae kok ora nggih karya blas ki? Menika sengaja memang tidak berkarya tapi yang melengkapi dalam saya berkarya. Lho paling ora ya berkarya no Duk. Sampean karo Mas Kliri kan padha senimane, aku juga seniman, aku ya berkarya, sampean berkarya, kowe ya berkarya no. Jangan sampai ketinggalan sepur. Napa gadah karya? Nyepelekne aku. Lho kok nyepelekke piye to? Karya, ora karyono lho ya karya. Ambak iki penyanyi jenengan harus tahu bahwasanya dulu tuh background saya adalah penyanyi. Sing penyanyi siapa? Iki. Niki, tapi jangan betul ngerti, kula mbiyen ki ya penyanyi, Mas. Lho. Saya dulu pernah ikut IMB, Mas. Wah lho. IMB Ya. itulah Apa akademi Itu ya audisi. Oh. IMB itulah Indonesia Mencari Bakat. Aku mbiyen Indonesia Mencari Berkat. Jadi selamatan ya berarti. Oh, Jadi oleh berkat terus Oleh berkat. kewarken ngono ta? Oh, Mas. Nggih. Dadi isine mek ndongakne wong, muga-muga kabeh sing didongakne muga-muga besok bisa paribasane manggon ning kasuwargan. Amin. Amin. Mula niki dalu panjenengan pun gagas Mas Nggih. Lutut. Nek ndelok lagu utawa genting utawa nyanyian sesuai dengan tema malam hari ini niku pas, Mas. Rejepan. Nggih rejepan, tembangipun tembang dolanan. Lole lole lalu lali lo. Caping gunung. Lho, nah, Apa kuwi? Mas, menika gubuk asmara. Gubuk asmara. Getok kaya Dalang lek sepi tanggapan ngene iki lho. Nah, domo. Gendeng lali. Aku ki tau sik iso mengontrol diri bareng pelawak lek sepi tanggapan ya mek muncang mancing. Ora Aku iso, ora iso. santai. Kene duwe penggawean beda kok. Apa? Ambok aku sepi tanggapan duwe penggawean jual beli no, Bos. Loh, jare jual belimu ya kompak karo Loh, tanggapanmu. loh, nggih. Ketika tanggapan sepi, jual beli ya sepi. Jual beli rame. jual beli Oh, rame. Alhamdulillah. jual beli napa, Mas? Jual beli motor. Lho. Showroom. Dudu. Lah jual beli motor. Dadi ki jual motor, beli beras. Dadi aku ki Oh, sulapan. Iki jenenge wong Tambel ubet. butuh. Ubet, Mas. Ubet. Ngeten iki paling mboten derek bingah. Ya. Derek bahagia. Iya. Tidak ada lain dan yang lain Al-Badru Alainah terbukti yang selalu memprioritaskan seniman-seniwati Lah. mengangkat harkat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk Al-Badru Ini Alainah. Al-Badru Alainah sangat luar biasa. Leres. Wayangan wis ora kenek diitung mak kaping-kaping. ternyata saya yakin alhamdulillah abahmu ki sukses sebabnya apa? Mriki. Rada tengah. Ternyata hebat aku. Piye? Sukses sebab napa, Mas? Ternyata abahmu ki walaupun sebagai pimpinan utawa ketua ono ing Pondok Al-Badru Alainah Nggih, sesepuh, ini sepuh, Ini wali sepuh. ulama lenggah. ternyata ya buka mebel bener. Loh, di Abahe kok buka mebel ki lho. Lan jero iku kursi tok kaya ngene. mebel mbahmu kuwi koleksine Abah ya. Niku fasilitas Koleksi. yen ana tamu. Tempat makannya akeh ra umum. Jen kula niku nun sewu. Dinglik siji, tapi nggon sing dipangan ki bingung aku iki. Yang apa? Lah ngene iki lah. Meja akeh, kursi akeh, sing dimaem akeh. Nggih. Nggon kuwi meja makan sitok, tapi sing dipangan ora enek. Walah, bocah ki lek nemen leh curhat ki lho. Oh, bedane mbahmu karo Mula keluarga. to. Sing tak gumul siji neh. Apa? Ket mbiyen ka dia anggere meleng kene, banere ya mek kuwi. Pertanyaanku sitok. Napa? Bocah cilik sing ning ngarep iki kira wis tuwek kira-kira cah kae. Kowe kok rumah saku. Ngeten iki lho. Lah kuwi jenenge cara anune pancen ikon. Dan nun sewu. Awak dhewe iki meleng iki wis makaping-kaping. Lho iya. Masa-masa transisi sudah kelihatan. Nggih.
Abahamu lenggah ning kono ki tak deloki mbiyen tahun 2017. Nggih. Heeh. Sik urung jenggote sik urung tukul. 2017. Kae ceneng mburi Di kae. depan. Ning Kuwi dhuwur. tahun 2022. Nggih. Oh. Pun rodok tukul. Sampun medal. Ya. Wis Napa? nyrodok-nyrodok lah. Jenggote. Saiki pirsanono. Tahun 2026. Wis ketel lak wong kiri kae. Lha kuwi jenenge seger kewarasan iki. Piyayi iki kawibawan. Iya ya. Yen kagungan jenggot utawa brewok kuwi kawibawan. Pangapunten. Payang niku ingkang ngagem jenggot utawi brewok sinten Gus? Lho Bathara Guru, Bathara Guru. Bathara Kula- Narada. Nah, Narada ngagem brewok, ngagem jenggot. Kula Abahamu itu disepuhkan, dilenggahke menjadi sesepuh pinisepuh alim ulama, memang semuanya menganggap sebagai guru. Wah, cocok. Ya ngono kuwi. Aku perasaanku ya ngono, pikirku ya ngono kuwi. Melu Matuk wis jan pinter tenan iki. Melu dalang Matuk, iki rong matuk. minggu setruk kowe karo aku. Matuk. Nyang apa to? Kaget tok. Mulane awake dhewe nek Marem. ngoten nggih ngoten Eh. ning ampun ngoten Gus. Apa? Niku Wong- kebak sik. niku Wayang sing enek jenggote Bathara Guru wonten. Werkudara kae ya jenggot. Nah, Narada nggih ngagem jenggot. limbuk cangeke lho, mbok kowe jenggot ya ora protes mesti ya. Ya kabeh iki lek enek porsine dhewe-dhewe. Enek ya. papane Masa wong dhewe-dhewe. wedok kok jenggot kok ya. Mare mboten nate ngaji kok. Mas Nah. Gareng nika sampun nyawiji kalian Al Badru Alaina. Lho iya no. Yen sepi dawe Abahamu lereng nek sepi ya kanggo ngaji. Nek rame ya gedhekno sedakoe. Kula Heeh. Mas Gareng ki piyayine sosial yang dicontoh Abahamu. Menungso kuwi mung saderma mampir nggih to Mas? Heeh. Lah nek terus diwenehi ngene iki kanikmatan terus sampean arep mbok nggih apa? Jajal. Yo dinikmati. Lah dinikmati ra mbok sedekahke. Lah nek ngeten iki lak sedekah. Ha. Sedekah. Iki ya sedekah, termasuk bengi iki awake dhewe ya disedekahi. Kowe seniman kok ora tau nanggap wayang sunatan ngono loro kancane dikon lumpuk kon nabuh kabeh. Kok nabuh kabeh piye? Wong bapake mati tinggal delok bal-balan kok. Ora Bocah iki nek ra jarak ya ngene. Pangapunten Gus. Mula pas Nggih. kalian dalu menika. Iya ya. Nyapa awake dhewe iki diwenehi sarwa papan bawira kaya ngeten. Oh ngono. Papan sing jembar. Jembar sedaya jamaah dipun lenggahaken papan ingkang jembar. Iya. Panyuwunipun saking Abahamu muga-muga sedaya jamaah santriwan santriwati dipun papanaken rejeki ingkang jembar. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iki kak filosofi lah Nggih. padha karo. Terus iki mau ngene cah bagus, rejepan Nggih. awake dhewe lak wis winginane wis kencan karo abahe. Nggih. Dadi dalu menika ya enek Niken Salindri. Oh, nggih, nggih. Enek kanca-kanca sapa kae? Sinden-sinden liyane kae. kata-kata. Dadi Iki lho. cakra budaya wis Wah, saka lah. sendur nganti tekani Krisnia. Tibake sampeyan iki San. Pripun? Ya iki lho tibake. Sinten Sing Sapa? foto sing jemben cilik saiki wis gede sampeyan iki. Wah, Ora kerja. Krisnia to. Kowe aja ngenyek sinden. Sinden Eh. apa? Abahamu Nggih. foto karo Pak Kapolres. Kapolres. Aku kelingan kowe mbiyen tau foto karo Pak Kapolres to. Tapi ora jejer ngene kowe diborgol to mbiyen kowe. Nyapa kuwi? Matane main Ora, kok. anu pancen anune ngono kuwi, kostume ngono. Ngangge Lakon. bergol ngono. Dulur iki buka wadi kok seneng. Wadi piye to? Wong kancane kecekel polisi kok malah didudok-dudoke. Wah, Ngono kuwi aku. disimpen aib keluarga jangan sampai dikeluarkan. Lah kaya Pak Abahamu ki foto Pak Kapolres itu gagah. Lah kene anakmu dek ingin nglamar polisi kok rong dina dipecat. Wis ning ngantru lho anakku. Dadi ning polsek ngantru lho. Lho. Dadi anu, carane ne Dinas. Loh, kok dinas neng kono. Dinas, Dadi iya. polisi neng kono. Polisi piye nyopet kecekel dengi. Wong nyopet. Kuwi ya ngomong ponakan kuwi. nurun anu Pak Lek nurun neng ponakan kok Usane. ya. Iki mumpung niken rawuh diaturi anu gocek wong telu Eh, karo jali. ngatur Sik. tetembangan. Niken tu kontabenya lak sinden. Heeh. Panjenengan dalan. Heeh. Nek kula lak ngerti gending, ngerti gamelan. Kowe ngerti gending? Ngerti gending apa ora? Roh. Tenan? Jajal. Coba jenengan buka wau. Napa wau gedhuk apa pin? Gedhuk apa pinten? Gedhuk. None nonano jajal. Sesuai dengan temanya, religi. Sore-sore padang bulan. Nah, panjenengan coba. Ayo kanca padha dolanan. Niku lak sing asli. Heeh. Jajal, sanggitmu piye?
Improvemu kepiye sesuai dengan nong Pondok Al Badru Alaina. Wah, tak atik gathuk. Mungkin no. Wah, lho kuwi wong loro kuwi lho sajake. Gus Audin iki dolan dik doyol. Lenggah tok rokoke sakmene gedene iki ra. Ra Gus Audin ren. Rokok gundulmu ki mercon. Ora cetha wae. Jajal, dudono kuwi gethukmu kuwi. Iki miturut abahe dawuh Gus Audin, anakmu lak lara mripat to. Ya. Kon nggawa mantu, Terus culekno matane. kuwi tok tombo teko mata lunga. Mata sirna. Pokok lemah itu. Lagi. Sak pinten, sak pinten? Ya, kene. Neno. Jong ngisin-ngisine abahe. Kayak gendere ning kono kae. Jak ngaji barang kok. Ayo, jong ngisini. Kakak. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha sembahyang. Asoy. Asing ora. Lah nek ngene iki iso nyawiji. Aku mau kon saut-sautan karo klitik aku. Rene bebarengan. Ayo kabeh padha nindakake perintah pangeran. Iya iso ora? Apik. Asoy. Kae rembulane. Asoy. Saurono. Urung nyanyi kok asoy lho. Lah aku ya pengen ngono. Mangsane. Ayo jajal. Kae rembulane. Ayo kabeh disregepne salate. Saya ngelingake. Ngelingake. Lho, ora disaut. Sauten. Ayo padha digedhekne tirakate. Abahamu Menika. lho kok menika ayo tik lho gawe ukara sih abahamu Apa iki Jo? Gus priwon Gus ngeten iki Gus Ayo abahamu Beliau memang abah dambaanku. iya Gus Audin Insya Allah dadi putra sing rajin. Al Badru Alaina Jaya-jaya selamanya. santriwan santriwati Muga-muga akeh rezeki. Allahumma Amin. Allahumma Amin. Allahumma Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. ya asoy wong golek duit ki enek-enek. Masa bengi iki nang abahmu nanggap dagelan cipokan. Ora ya ora sore-sore padang bulan ayo ayo kanca Padha dolanan. ayo iki kan ini dah Korek. Apa iki rene? Rame-rame hidup Ana liker talindri kene. Kae Bulane yen disambang kang abe-abe kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore gedhok asale saka tela mata ngantuk iku tambane apa ala-ala gedhok asale saka tela yen ora petuk atiku dadi gelo aja ngono mas aja ngono kadang janji mas aku mongko jajal niken Iki nembang ira sepot iki mau, Dik. jajal siji ayo ngaji
Asoy. Tonyo tenan kok. Arepe asoe. Asone aja ning Niken. Aku mek asoy tok. Ngapa? Kowe ki asoe ning lho ning wayang Bratasena ka lho. Aku mek asoy tok. Kowe mak kecup ngono. Siji Ayo ngaji loro sinau men ra bodho telu golek ilmu telu loro siji iki tak goleke nggon ki lho Ayo gandul dateng para yai. Asoy. Duk kowe iki pikiranmu mek asoe tok lho kowe iki aku. papat salat salat lima perintah agama enam ati ayem papat lima enam Lembar kuwi terus 7 8 9 10. kok dia nggak cerdas kayak aku gak cerdas Kowe gak cerdas kaya Niken Aku lho. ra cerdas, aku sih tak pikir mek ini asoy. spontan loh ini Aja. spontan loh Niken tanpa diwarai iso lho iki mau kok ya. Selantem Mesemno. selentem sing ngendi Selentem Gantem iki ka lho lho gamelan ka lho. Selentem aja slenco ing tembung ngono ya Ya, pas sik, gak apik. Gender tak tekena sesender ya bener senden marang pengiran Ora diwarai kok iso. saya tak golek nih katuk ketok kemraket mesti matok lah nek jedor Jedor. jedor kan lho Aja nyejit timbang tredor. ana gambang mas Gambang. ana bonang Ana bonang aja seneng klebon barang sing rawenang. Asoy. asem lho iku golek iso Niken wae cerdas ora iso ngono Aku. wah iso Ora Niken itu spontan lho, ora. Loh, iki lho. Ora dibisiki sapa-sapa iso iki mung jane Mas aku Bocah iki pancen sing petuk agiki lho. Bocah iki asine iki lek perkara situasional bocah iki pinter, Pak. Iya, iki sinden milenial. jale Duk ya pancen abahe menika Nggih. sampun paring mandat ket kala Nggih. wingi sing penting bengi iki Nyanyi. abahe ngajak bahagia ya Iya. ngajak seneng Iya. berbagi kebahagiaan insyaallah kebahagiaan ini semuanya akan menjadikan ridho dan hidayah pikantuk berkah pangeran sang Gusti Allah Subhanahu wa Amin, taala Amin. wis karek sampean nyanyi engko bari ngono Coba Nduk, manut panjenengan pundutane wis manut mawon Iya, kok bar iki kan apa minggah bebarengan karo awake dhewe. Ning sadurunge Niken ben ngaturi panglipur buat warga masyarakat sing padha pareng rawuh wonten ing pondok pesantren menika, juga buat kanca-kanca santri Al Badru Alaina. Al Badru Alaina Nah, kene iki enek Al jingle. Badru Alaina Abahmu Gus Audin Pajar Berlian luar biasa iki nduk ngene iki pokoke nek ning kene wis ngapal iki berarti kulino diundang Nggih. Oh ya. Kowe iki ana pundutan saka Bunyai, Nduk, tembang lawas. apa papa Anu sing bongko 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 Oh, bongko iya, iya. bongko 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 bongko. Apa kuwi? Kone terakhir aja diwehi mek bong tok terakhir. Kebablasan lho. Wong iki tembangi kebablasan angel lho, Tuk. Kowe iki. Marai helmmu pink marai wae. Gak aku Mas aku. coba ngagem bawa nggih Iya no, ya bawani. coba. Iki lagune Anoman Obong, Heeh. Niken menjadi vokal. Niken sing nyanyi Sing nyanyi. wes Pomo sampean Engko aku iki sing dadi anu. Anu, Cara anune Dasa Muka. Lah, kayak Anoman sing pas kobong. oh iya Nah, pas kobongane kluthuk, pas kobong. Aku gelem lek pas kobong tapi aja kaget ya. Kalau nek suara mak kemritik. Luas aku. Caritane. Bawa nek. Sepira di. Nah. Ki tembang lawas banget spesial Nggih. pundutan saking Bunyai cah bagus. Nggih, Bunyai. Nggih. Nduk Niken Salindri. Nah. karo didongake nduk Gus R
Heeh. Ya, Gus Menika ya. Gus R kalian Abah Oh, ini kan ben menyapa Abah dulu. Ini kan menyapa Abah dulu. Abahamu. Abah Abah. Abah Abahamu. Abahamu. Abah Amu Sugeng dalu mugi-mugi sehat selamat Amin amin amin. Amin amin. Amin. Sudah? Sudah. Gus Audin, Gus Audin, Gus Audin. Menika Gus Oh, Audin. Gus Audin. Ya, Gus Audin nggak pakai lipstik. Itu pakai Celak. soalnya Loh, pakai itu. Itu Sah. sunah Rasul. Biasanya lagi celak kan ya lipstik. Lagi Tadi- tahu kayak celak kirangan malah koyo ndruwo. Enggak, tapi ini udah pakai lipstik kok. Sudah. Sakalitik sudah. Tapi tadi merah, tanggo makan guli aku deletik entek. Asoy. Asoy. Neno nano, sakmono, tak bagus. Nggih, nggih. Den. Sik jajan to. Jajan sik. Ceritane wayang Jawi Anoman mere. Genten Mas. Genten. Hing praja ngalengka raja Ayo. Tutuk. Ya tuh. Oke. Raja arane ayo Mas Klitik ayo Gawe geger nyolong TV cangkeming orang ganggu wae kowe. Sinto. Sinto Zaman Anoman kuwi urung enek TV. Sinto iki ora ndek apa-apa. Konsentrasi gawe geger nyolong Siti weh nular-nulari kok Sinto ayo gentenan Niken. Anoman. sampean lho kudune Ayo. maju tuh Anoman cancut Sare aku. tumandang cepetan Iya. ngalengkowo Bisa. dadi amu kobong gede Nyeluk pemadam kebakaran. ngalyo Jroning lan praja. ganggu wae kobong gede juring praja njaluk Lah iya, dadi iki nyeluk pemadam kebakaran ben kobonge ora gedhe ngono lho. Mas aku. nyawi bojomu jroning praja Ki musiknya digarap piye? Versi gamelan apa versi musik? kolaborasi dengan Kolaborasi gamelan ya. Inem ro lulu. Tak tonton nih. iki nek anu Tengok-tengok ndelok dagelan iki. Apa lah kuwi kanca-kanca hadroh kok pene to kaya. Ditabuh karo gamelan karo musik dadi siji. Nah, Gus, ngomongi. komposer sampean cara lawas ya, Gus. Pinem ro lulu ro pinem mo pinem ro lulu. Pat mo. Dang, dengan plak. Wah nek engko pas wae, Gus. Pas wae nih. Mungkin karo hadroh nggih. Wae niku nggih. sik sampean dadi anu to dadi kondektor kae to Kondektor nabrak cengelmu. apa ngono kae Kondektor. kondektor Yuk. komposer Ya tatanan truk ben kompak tut. Nggih, Mas. Pinem ro Spesial lho iki. kuwi ya. ya tonton lho jomblesan lho Tabuhan. Mas tengok. Mas aku. Urung kok. kowe iki mbok getaki mbok mirsani Gus Audin lenggah ning kene iki lho Izin ya, Gus. lah Asoy.
Yo, Anuman, Obong, Asoy. Oke. Sikat. Abang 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 Botarannya. Iki nabung. Kok malah ndongak. Iki berarti cara dangdut. Oke, yo. Plak plak dung dung. Plak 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 plak. keplak keplak. Kuwi guse kok mau gublak-gablak. Mas, ngene Tanganmu abuh kowe engko. nek plak keplak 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 lambemu penak sing nabuh ki ya gringgingen. Ngene lho, neno nye no ne dik tak tak dik dik tak Tuk, tuk. dik tak ngono lho. Tuk kowe kokono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah, Bisa. abanono. Nah. Yo, Delok. tek Tek tek. di sini. Songkoke dudu. Yo. Yo, bisa karepmu monggo. Ya, Pak. Tak tak dik dik tak yo. Awas. Kalem. Lah kok ge lambe iki lho. Lah kok terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah Genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange iki lho tak buen. Paham to ora? Paham to mboten? Lho kok malah Iki kolaborasi lho, Tuk. kolaborasi lho iki. Kita Ditata. toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Lah iya. Nah, Awakmu jarang-jarang perlu Niken Salindri. Profesional lho. Iki profesional iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. nah. Lah kok rumah samu sampean iki rumah aduh gitu. Yayaan syukur, kobong tanganmu ayo. Kobong kowe. Kualat kowe kaya. Anu, Gus, ngapun nggih Gus nggih. Tenanan iki sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing Ini penyanyi top loh. Plak bisa kan plak. Terbangin tabu, ben apik. Ben ngising di sini. Ya. Sikat. Luar biasa. Iki anu ya Mas Klidik, Mas Gluduk karo Nduk Niken. Engko bebarengan karo Abah, Abah ben minggah ning sasana pagelaran. Diiringi hadroh. Hadroh. Pesona santri. Oh iya no, ora pesona santri mosok pesona yoga. Lah mesakne no. Pengrawite engko do wedaan. Nggih, Abah diaturi minggah ning sasana pagelaran. Nyun. Engko penggalih. Niken sik nembang neh rena-rena tembange niken ku enek 75,5 ya anune tembange engko. Heeh. Bagus. Ya. Pina rumiyin. Klidik. Niken janji